Ngejrit maratan langit ngociat maratan jagat sambat yado Gusti kula ampuning Bapak kang ayoyogan ning ibu sing mengandung kanggo bos Demang ganggu Ibu Iis minangka tuan rumah Bapak Erianto Gandhi Ibu Lilis keluarga besar sing duwe hajat pemuda lawan pemudi suka Mimi Adini asik goyang mah
Sri Kandi Kang Wisnu sing duwe tiga Sri Kandi Kang Wisnu ing wasung pasrah Kang Wisnu gunung Sekara Kang Adik Mantri Winca Kang Mantri Urang Kang Mantri Ati kula mong siji Kang Mantri sonjoman sampai mati sing Mama tiga Sri Kandi Kang Mantri tiga Sri Kandi Kang Mantri apa bumi tiga Sri Kandi duka mantri Kang Mantri sayang sing eman Kang Mantri ningen di tanani iya ningen di anani pisah ragane tapi disirna tresna Kang Wisnu Mega ngisi Kang Ade Mantri Kang Ade Mantri Kang Ade Mantri Kang Wisnu sing sayang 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 atur kesuwun Kang Ade Mantri